Komar dan blok aku lah mak nek mapen aku. Lonjok guys. Tangan Iya wis. 8.000 Bang. Loro. Sampo mak. Sekarang kau nek berandal. Yo. Gula kah lengane. Bapak nyancang apa mar ketiga? Lengane karek sitok ndi lho. Halo guys. Aku cek pengen sego beras guys. Sampone ndi ki? Gula apa mak? Saklin? Siap kok. Apa gula ketan. Bangun lah ya ora duwe. Tumar mama lihat kulaan ora. Ketiga guys. Bangkrut mar jare mar nyek lho. Ngono ki bangun ya mar. Semangat temen tindo bangkrut wong iki. Bener rame semangat. Rame sapan. Sepi. Lengkap ya. Bakule ki nyancang mbok opo lho. Wah iku ya ora duwe, Ata. duwe masih kilo lho. Ya kok. Iku Sepil Bang. ora iku kan duwe. Iku. Aku magic Bang. Ngoplok kok ngono, ngoplok iki sing rada nganu ngono. Kreatif. Kreatif piye aku warai. Ya sing temane sing lagi saiki lagi ngetren apa? Ora denger ngetren saiki. Nyepil MBG. Oh, guys, MBG ini korupsi, masih rasa kendel. Tua bocah arem kapok. Ya wis. Ora wekku kuwi. Wekku guys, kok lho. Tidak lemah wae Dek. Ini kan cepet viral ngono. Berarti warane omahe piye? Komar tra yo. Saiki sing rame kan ngono kayak. Ngramane majikem gak wis ora kulak ngono kok. Papat. Wis. Papat 13.000 ya. Ya, sesuk saya mbak iya apa? Mas aku ya, guys. Iku apa kuwi apa jenenge sedap mare kuwi. Gula, Mbah. Ready stok, Mbah. Gulane. Nek takok lemah gak duwe Mbak, karek sitok mantap. Tombo. Bawang guys. Karek sitok lo yo. Ya. Lah lagi. Oh, gula kae. Kondisi tadi ini. Ah, ya kok iya lo. Jalapen ora Kaji. Kaji ndi? Kaji waduh. Kaji sing sale. Lamba, Mbah? Lamba? Sak pinten? Campur? Betul sahale tok. Dosa banget campur 11. Dilarang sih cilik. Nggih. Nggih boten. Kaos kecil banget. Nggih, campur. Ya, gue seksi wae. Nggih. Wae bulan lah. Mbah Am ki. Wis wae. Wis turung Bang. Sak prapat iki. Lah sing apik yo. Yo ngene dibalekno, Mbah. Dipilih sing apik lah men. Tunggal kali ya, Bun. Bundang. Kok ada balekno sing kilah yo nom. Bukane urung buka, Pak. Ndi gulane? Ngono kok iso. Kok atuh ya, Bang. Gula berapa, Bang? Bang. Bilang 16 sayang. 16, guys. Yo gak ada apa-apa. Acara apa di sekolah? PKK nih. Acara PKK. Aku sanggra iki bokongku. Masa aku Iki sing kapan, Pak? Mangku murah barang dapat. 11.000.
Apa ya? Ora seneng masak kowe. Ora duwe ngono kok. Ngalet kosong. Dia seneng Royco. Aku seneng roy iku. Delok iki kan enak pane. Ngaken ya. Nggo pantesan iku. Ya murah sama asin ya, mboten tak. Semprol Mbak, duwene padune kuwi ngono lho Mbak. Iya yo. Ya wong semprol kan piye? Ora enak hidup media biar ono. Oh, Biar ana mati, sing ditemani hilang. cinta. Entah guys, ya Allah korek mateng-mateng bosok. Lah dia jare lahir malah melok lempok. Ora tau ora rumah sakit, Mbak. Ya tetep lempok. Ora tau nunggoni wong loro barang lho, wong kemeteng itu sama melok kapi kerja oke. Awak perkara kira kok. Ayo par mbok aku keurung. Napa lho? Bawangku, mbok balekno. Bang kur loro kok. Di. Loro pira? Ya maksud tem. Pakno lho yu. Nek kok mbok balekno rono. Ya iya le. Takkan balekno lah sing namang lebang, mbok pilih terang. Padha kaji piro? 14.000 paling. Gula kaji. 16.000. Coba. Coba. Komar dalah dinyang eh. Oh 16 sih kayak wis murah ya. Tadi. Murah. Lah wong ora nyelapno tebu kok. Kakak ibaan lho kelas Satu Mbak. Kaya ngono nek ditakoki wong iki. Mbak apa ya? Lombok, Bang. Monten. Pira, Bang? Monten men ngono. Campur ya. Berapa tuh Pira? saon? Saon pira? Saon mangan. Yo saon ae makakan. Bukan piye? Wong genane wong tak bukakno ning atom ya duwe dari dhewe atomku ya bekuyah tok kanggo. Engko sing micin tak sokno ning botol ya ngesoki ya Wong ora ro. Ya utas ini botolku. Aduh. Ini bayi sesuk. Ndak ya. Sak perapat Bang, kok mbok sak tengah. Ndok murah wae ya Mar. Tengah yang entek ngono lho yo. Ya entek Bang, ngono-ngono nek duwe susuk Bang. Ben ora gerap ngono lho. Mbara gerak. Nek megawe. Ngono ajaan Masa ndoken tak? entek. Sabun. Aduh. Mas gak belanja Bima. Jahit paling urung dadi. Jahit sekarang ya? Baik. Apa komen jahit? Lho aku ki malah gurinan kok. Kuwi malah sing mah disikan mau. Ranjine senior iki lho, tapi kabar bakat. Ambek Big Mah ranjine, tapi kok ora jahit dhewe. Sing jahit malah aku sing ra sekolah. Ki badokku karo iki lho. Biasa. Mamale mau Cakal yo kecek yo. makan Gadek kan. papane. Iya, salah. Sampai nek rame-rame sak apa nobong kono ora rame. Besok nek ngomong-ngomong. Ora duwe. Wes guys, assalamualaikum. Emang gua rong juta.